pagelne lho sitok kijen. Mangga yo sing ndi? Lho kan muridé sampean to, padha ae. Iki mengke yo tas enek atraksi ya Om ya. Ngelih gapura ya. Iku dingge TikTok. Lah nggih, lah yo nggone ning kene lho Om, nggih terus sing dihibur prayo mek akang YouTuber iki to yo. Ya mesake karo sing para kadang tamu sing sisih kono. Lah nggih mboten ketawis. Ora kawis loro nyawang kene ketutupan kuwi mau. Ketutupan. Wis bener ning ngono kae. Lah ya wis paling bener ning kono kae. Sugeng dalu Bapak. Pak monggo mriki lho Pak. Nggih mangke wonten gremet-gremet lho teng mriku. Wis pastine lelakonku aduh aku mung kudu narimu apa kang bisa paring sabar nggonku nandang harap ranto Loro Bronto ngatur manungsa-manungsa. yen kelingan mring sliramu aduh kaya rinuti atiku yen siang tansah katon dan depan bisa hendro apa seliramu wis lali tenang dek semono nate janji dadi yo arep urip bebarengan bunga susah dilakoni nanging aku ora ngira yen sliramu bakal citra barang saiki wis mulya banjur krama sik Mas sabar sabar Mas sik Mas tenang ora nganggo jane Mas Rompi iki ora enek mikir lho ya buanter jane. Iya ta, ora aku ta. Asline iki kae. Iya, asline kae. Oh, tukang alhamdulillah lekno Mas. Amin ya to.